Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyyah. Lil-ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu al-fadhal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fitaraini amin ya Rabbal Alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim khairil makhdubi alaihim waladhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Farawa mongko ngriwayatake sapa Ibnu Jurair wa Ibnu Abi Hatim lan Ibnu Abi Hatim ngan Ibni Abbasin sangking Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah kala ngendika sapa Ibnu Abbas ngendikane karena ana sapa al-muslimuna pira-pira wong muslim ana iku yastaghfiruna padha njaluke ngapura sapa wong-wong muslim li abaihim kedue pira-pira bapakne dheweke kabeh al-musyrikina kang padha musyrik-musyrik hatanu zilat ngantek den turunake apa hadhil ayatu ikilah ayat falamanu zilat mongko tetkalane den turunake apa ayat amsaku mongko podo ngeker sopo dheweke kabeh nganil istighfari sangking jaluke ngapura li amwatihim kedue wong matine dheweke kabeh walahum lan iku kedue dheweke kabeh walam yanhu lan ora padha nyegah sapa dheweke kabeh ayastaghfiru
yen to jaluke ngapura sapa dheweke kabeh lil ahyai keduwe sing isih urip hatta yamutu ngantek padha mati sapa dheweke kabeh. Iki terus ana pengembangan penjelasan. Awal pengembangan penjelasan judul satu pengendikan sing diriwayatke saka Ibnu Jurair karo Ibnu Abi Hatim. Krungu saka Ibnu Abbas ponakane Kanjeng Nabi jenenge Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Piyambake ngendika Ibnu Abbas niku ngendika wong-wong muslim niku do njaluke ngapura ning bapak-bapakne sing do musyrik-musyrik. Wingi-wingi demben-demben biyen-biyen wong-wong muslim niku do njaluke ngapura marang bapak-bapakne. Kamangka bapakne niku do musyrik-musyrik. Nganti ayat iki medun sing unine makana lin nabi waladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu ulil qurba. Ngantek ayat kuwi medun. Hambasan ayat niku medun mereka terus mandek terus nyegah utawa ngeker orang jaluk ke ngapura meneh nenggone wong tua wong tuane sing musrik musrik. Bab wis medun ayat tok ya sak urunge rak urung ana ayate. Wong urip niku rak manute tuntunane panduane ayat-ayate Gusti Allah. Wingi rungono ayat temandang sakniki ana ayat larangan, ge isine ayat cetha larangan, laren. Wong dilarang kok ora ngeyel kok ya. Ora ngeyel nek iki. Iki ngomongke ayat kok ngopo to do grenang-grenang iki. Wong aku iki ngomongke ayat. Nah orang ngeyel ki meneng wong orang ngeyel kok grenengan. Ning ana kebijakan karo kearifan sikap. Wujude napa? Leren ora njaluke ngapura nang gone wong tuane sing wis do mati-mati. Sing wis do mati. Karena nek wis mati wis. Wis ora iso diwahi ngono lho. Nek wis bar mati niku wis karek nampa keputusan ora iso diwahi. Cara wong tobat tinampane tobat niku rak sadurunge nyawa tekan tenggorokan. Walam yughir sadurunge klokor-klokor nyawa neng tenggorokan iki gelem tobat isih iso ditampa. Tapi engko nek nyawa wis tekan tenggorokan arep mati kae pintu tobat rak wis ditutup. Bar kuwi mati ya sudah wis ra iso tobat nek bar mati kuwi jenenge bar mati kok. Joneh tobat, wong mangape ra iso kok. Makane nek bar mati, wis rasa jaluke ngapura. Kenapa? Karena dheweke cetha matine mati musyrik. Berarti keputusane ning ngarsane Allah statuse wong musyrik. Tapi zaman semono wong-wong muslim niku ora ngelikke nek njalukke ngapura nang gone wong tuwa utawa nang gone keluarga sing isih urip-urip.
kinduwe keluarga isih urip-urip. Senajan ta musyrik gandeng isih urip niki jaluke ngapura utawa dongake ra apa-apa. Nek sing isih urip-urip ngene iki. Lah kok nek isih urip ora apa-apa? Karena nek isih urip niku isih ana pangarep-arepe owah, isih ana pangarep-arepe oleh hidayah utawa oleh pitutuh. Sapa ngerti nalika badhe didongake, badhe dijalukke ngapura oleh pitutuh sing maune musyrik grembyang ninggalke kemusyrikane dadi mukmin. Laran le musyrik terus syahadat. Wah, aku pengen benake akidah, pengen benake keimanan. Wingi-wingi aku wis ora kenal Islam melu keyakinan liya, saiki aku arep melu Islam. Wis lah kok ngerti itu, wah oleh hidayah, turu ngimpi ya. Turu ngimpi ya. Loh kok elok hidayah lewat ngimpi. Welok lho hidayah kok liwat ngimpi lah, isi ngimpenmu ya apa? Ndasku dikletak buruk. Jadi ngimpinnya niku ndase dikletak buruk. Buruk ini jarang bisa mabur. Jadi ndasku dikletak buruk. Gek kamu kok nalika ngletak karo bengok. Iso Islam ora kowe ngono kok ya. Angel e gawe crita. Angel jero mangsane iki. Ya wis iki sing dadi intine, sing dadi intine iki saka musyrik berhenti ninggalke musyrike mlebu nang Islam ngono lho, nek nggon kronologi sebab iki sak karepku to. Angel e, kuwi ra ming wong hidayah ya. Dadi iki gandeng ndase arep dikletak buruk karo buruke bengok. Nek pengen slamet Islamo. Nek pengen selamat Islam ono terus ngelilir wa pengen syahadat. Ternyata oleh dungane keluarga, dungane sanak kadang sing dheweke tansah do njaluke ngapura. Mula nek ning donya niku ora iso wae sehingga didongake iki lumrah. Ning nek wis pindah ning kubur sak burine wis ora iso. Alam ngamal ki neng dunya. Ora neng kubur sak mburine kuwi. Sing wis mati ra iso didongake. Maksude dongake wah ki ora iso. Ning nek sing isih urip dongake wah ki iso saka kafir musyrik didongake men bali neng keislaman karo keimanan iso-iso wae. Ya apik ki lho, engko nek ana dulur kanca tangga kok ngrungkepi keyakinan liya dungake ra apa-apa wong isih urip. Semoga-moga jenengan wah karo dipuk-puk kae. Nek karo dipuk-puk pundake kae muga-muga jenengan wah ketoke terus dikampleng jenengan. Ayo maknane wah ki oke gek kono le nafsiri wah kentir. Ra ya muga-muga jenengan tansah oleh barokah hidayah ngono ya ya. Amin seneng amin matur nuwun. Gandeng le donga ikhlas netes tenan. Wah tenan oleh hidayah tenan oleh barokah tenan. Ming gara-gara ambuh weruh apa ta weruh tipi nang kono ana gambar Ka'bah apa piye. Wong hidayah iki pepak banget. Sing jelas ora weruh jenengan, nek weruh jenengan mah ra weruh hidayah. Donge wah mah ra wah. Ya nek niki mono hidayah e gedhe jak jenenge hidayah kok ya. Rumah sakit wetane udah buangan.
hidayah wae. Ane yo anggere mlebu kono ora oleh hidayah mah mumet sirahe sih. Sing lara mumet kabeh. Wah iki satu apa jenenge satu ritual sing iso diitibai, sing iso diderei. Nek sing wis mati wis ora usah didongake karena ora pareng dongake wong musyrik. Ning sing isih urip dongake ora apa-apa. Suma angzala. Tumuri nurunake sapa Allahu Allah nurunake wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa ngamau idatin wa adaha iyahu inggo bantah sing jenenge wong lanang jaman semono disendu karo sahabat ngali gara-gara ana wong lanang iki ndongake utawa njaluke ngapura ning bapak ibune utawa ning wong tuane sing musyrik. Deleke malah omong, Nabi Ibrahim kowe ya ndongake bapakne kok. Kamangka bapakne ya penyembah berhala ngono kuwi. Nah, terus ana wewadulan ning Kanjeng Nabi, maka diturunke ayat iki. Isine ayat wa makana lan ora ana apa istighfaru Ibrahima istighfare Ibrahim njaluk kene ngapurane Ibrahim li abihi kedue wong tuane Nabi Ibrahim ilangan mau'idatin kejaba saking siji janji. Hanya sekedar satu janji wangada kang wis janji sapa Nabi Ibrahim ha ing iku donga iyahu ning bapakne. Ae tegese ilali ajli mau aidatin. Kejaba krana arah satu janji wa'ada kang wis janji sapa Nabi Ibrahim ha ing iku donga utawa wangada kang wis janji ha ing iku istighfar sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim iyahu ing bapakne biqaulihi kelawan ngendikane Nabi Ibrahim la astaghfiranna laka tau omong ngono kok ya. Tahu omong ngono kuwi karo bapakne la astaghfirona yakti bakal njalukke ngapura tenanan sapa ingsun laka kedue panjenengan Pak. Ae tegese la atlubanna yakti bakal njalukke temenanan sapa ingsun maghfiratan ing maghfira laka kedue njenengan Pak. Bitaufiki kelawan oleh pitulungan lil imani kedue iman. Fa inahu mongko sak temene utawi janji kuwi iku yamhu iso mbugusa iso istilahnya iso nenangke mbusak maing barang qoblahu kang sak durunge. Nek Nabi Ibrahim biyen niku ki njalukke ngapura ning bapakne tak lain tak bukan semua niku semata-mata krana satu janji yang pernah dijanjikan Nabi Ibrahim ning bapakne. Kuwi ki janji sekedar netepi janji saja ya kadung janji kok ya ora kok ngudokke. Ming sakodar netepi janji ming ngono kuwi. Sing biyen memang tahu janji Pak, sesuk jenengan bakal tak jalukke ngapura. Oleh pitulungan netepi iman, dadi janji tak jalukke ngapura
oleh pitulungan netepi iman. Sebab nek ngante iso netepi iman seko awal-awal musyrik, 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 kafir, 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 kok keri-keri iso netepi iman, maka iman kuwi iso mbusak dosa, iso mbusak keelekan semongso dheweke netepi kemusyrikane utawa netepi kekafirane. Ini urung antek mati do pindah iso ngrungkep iman apik pane. Dadi mbiyen musyrik kafir, musyrik kafir. Mbiyen itu musyrik kafir. Ah kok keri-keri dheke iso iman. Maka dengan iman itu iso mbusak dosane le musyrik, iso mbusak dosane le kafir. Dikaya jenengan tenang. Tenang mawon, arep mbiyen sok sobo ning Gunung Kawi. Iku utawa ning Gunung Kemukus. Mbok menawa kok ya. Mbiyen ki sok nyewa bis rombongan, Jik. Mbiyen ki ning Gunung Kemukus kono sok nyewa bis rombongan. Lemuni ziarah, lemuni jebul niku wau. Nyepuh ke pelarisan golek pelarisan sing do bakul golek syarat lancar sing do diusaha apa-apa mbok menawa nek saiki nyalek golek syarat lancar men supaya le nyalek lurus iso dadi mbok menawa lho nek mbok menawa rono kok. Itu tingkah kemusyrikan sing tau dilakoni. Wes pokoke rasa grenengan nyotoe dadak kokean omong. Mbiyen iki ada rombongan rono tenan. Wong kula iki tau ditawani melu ora, Pak? Kira bayare 100 lawe. Melu besar ning Gunung Kemukus iki 100 lawe. Jaman semono ning ramai lu lho aku ngudarani melu. Ora melu aku kula ya getun ra melu ku dong melu. Kena dinggo anu dong, kena dinggo wacana karo dinggo materi keterangan wo neng kono ki ngene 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 ngono dong. Sok rono tak ngungak sik sok. Jajal. Sing paling parah iki lemuni sruwing-sruwing Gunung Kawi kono sarate swiji-wiji sarate penyuwunan-penyuwunan tertentu mbuh duwe penyuwunan apa. Iki engko ana syarat warna-warna. Jadi syarat itu warna-warna. Nek jenengan duwe penyuwunan sing modele ngene iki, ngono iki syarate lucu. Oh, sapa mbiyen tau cerita karo aku ngene. Syaratnya nek jenengan lanang kudu hubungan karo wong wedok kono. Nek jenengan wedok kudu hubungan karo lanang sing mbok menawa dicawiske ning kono mbok menawa. Kuwi penyuwunan-penyuwunan apa? Kula ya ora dong wong wong cerita kok. Lah sesuk rono apa piye? Aku ki meng krungu jek kok weh lah ora ngerti tenane kok. Takono sanding-sandinge jenengan kuwi. Kuwi tau rono urung. Nek tau rono takokno rinciane piye ngono. Itu gampangane karo gambarane kemusyrikan. Biyen jahiliyah, biyen isih goblok, biyen urip isih ngawur, ngadepi berbagai macam problem niku mengke le golek solusi condonge nenggon tingkah sirik. Nek kaya kita wong Jawa ekonomi mlayune dukun. Masalah gebelet, masalah seret, masalah nibotangi kecingkrangane ekonomi we ujug-ujug mlayune perdukunan barang ngeten niku lho. Apa-apa mlayu ning ngene dukun. Lah dosa-dosa sing tau kita lakoni ning jaman jahiliyah kuwi
dengan sekarang kita benahi keimanan kita. Saiki wis ribek-ribek kaya ngono kuwi dindek wis ora nganggo dukun-dukunan. Saiki nek ndek masalah ganti tahajud ndedonga. Nek ndek masalah saiki arep tak ganti ngopo? Ndedonga kanthi laku tahajud. Tahajud rong rakaat kulhu ping 100, selawat 100, tahlil 100. Terus ndonga ya Allah. Tulung. Kula duwe masalah ekonomi ya Allah, mugi panjenengan nglancarke rezeki kula iso nyukupi babakan ekonomi kula. Wis ora musrik nek mbiyen rak terus kuwi sangune dupa utawa menyan kuwi. Isip banget ngono-ngono kuwi lho. Lah ternyata dengan tingkah sakniki iki mlakune tingkah amale nganggo iman, jebul ora mingkur sekedar dihukumi lakumu bener, ora mung ngono kuwi. Tapi tingkah laku sing kanthi iman kuwi iso mbusak dosa-dosa jahiliyae kita zaman biyen. Dadi jahiliyae jeneng jahiliyah ngerti mboten jahiliyah. Jahiliyah iki kegoblokan-kegoblokan. Kebodohan-kebodohan sing jedulke tingkah ngawur zaman semono, sing ngawur kuwi jebul njlomprongke jeglongke nenggon sirik. Jeglongke nenggon kafir. Lah sakniki jenengan dandani. Kanthi dandani niki iso mbusak dosa-dosa sing biyen-biyen fa'inahu yamhu ma qablahu. Fa'inahu mongko sak temene utawi ngono kuwi iku yamhu mbusak maing barang koblah. Tika yang jenengan-jenengan ndak esuk ngaji ndandani tingkah laku, ngaten iki iki mbusak dosa sing biyen-biyen. Ora mingkur mligi sak tujuan golek paham, ora nek ngaji kita iki ora golek paham. Ngaji kita iki mbusak dosa. Beda karo ngaji pondok cah nom-nom, cah SMP, SMP, SMA, SMA, golek pinter, golek paham, nek kita mboten. Gu ngopo paham? Jajal, nek kaya jenengan ki paham ya gu ngopo. Tuwas kur gu ngayali bojo to? Wong nek gu wong liya ra payu. Jajal jenengan paham, terus kok pidato nang jaba ora ana wong ngundang. Engko malah donekke wong owah. Wae lah kok saploke ngaji nang angkringan barang pidato, wong nek repot. Malah repot. Mula ngaji kita itu ora kaya ngajine SMP, ora kaya ngajine SMA. Nek mereka sing koyo paham. Ngaji kita iki dalam rangka mbusak karo nglebur dosa. Dengan menyadari umur cetha wis semakin ngangsek tuwa, ping pindhone menyadari tingkah lakune kita zaman nom ya wis ngawur tenan. Iki perlu digogroke engko ndak penimbangan amalian okeh eleke ndak. Penting tenan nggon kene. Karena yo ora umum tenan ya dosane awake dhewe iki biyen iki jan sak elek-eleke wong tenan. Ngawur tenan biyen iki urip yo ngawur tenan. Arepa saiki necis-necis kuwi rak ming saiki. Biyen ngeri. Saiki wae necis halus barang ra cecekel. Wangun ya. Saiki jan wangun tenan. Biyane suwawur-awuran. Petentang-petenteng. Ora ana swara sing jedul saka lambe kok astagfirullah ra iso biyen. Ora ana wong ya wis ngono kae jedulane suara. Ora ana conto nek kuwi. Ora ana conto. Ora ana. Ah wong ngaji nglebur dosa dimahakon dosa. Ora cetok.
rumah ming racet toh. Yes, tobat. Mulane gilo iki. Falamma tabayana. Seneng kula ayat iki. Karena ternyata memang tuntunane niku nggawa manfaat sing gedhe banget. Falamma tabayana mongko tetkalane wis jelas. Wis pertela. Lahu kedue Nabi Ibrahim anahu sak temene utawi le njaluke ngapura iku ngaduun lillahi utawa anahu sak temene utawi wong-wong musyrik iku ngaduun dadi mungsuh lillahi kedue Allah ayat tegese innahu sak temene utawi sak temene utawi iya njaluke ngapura iku mustamirun utawa orang njaluke ngapura kok njaluke ngapura orang njaluke ngapura iku mustamirun diberlakukan mustamarun ya iso orang njaluke ngapura niku diberlakukan ngalal kufri ing atase kufur iwa mata lan mati mati sapa bapakne Nabi Ibrahim ngalahi ing atase kufur mau gak urung mati isih iso diberlakukan dongake gak isih urip dongake sing isih urip ki iso diberlakukan tapi mbahasan mati netepi kufur matine kok netepi kufur niki mandek wis ra iso karo ra oleh didongake kecuali matine dadi mati mukmin oleh donga terus sepanjang masa. Kaya wong khotbah Jumat kae Allahumma ghfir lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Lha kae doa sepanjang masa untuk saudara-saudara muslim lanang muslim wedok, mukmin lanang mukmin wedok sing isih urip maupun sing wis mati. Ya nek wong muslim mukmin mati ya kae sepanjang masa oleh donga. Bejo tenan mati mukmin iki bejo tenan dongake wong sak jagat kok. Gek kamoko nek nang kubur ya ngunduh banget e. Ana kiriman donga iki ngunduh banget. Wong netese langsung wujud, netese iki langsung wujud. Ning matine kok mati kafir, mandek tabarro'a. Matine mati kafir tabarro'a. Mongko bebasan sapa Nabi Ibrahim minhu saking dongake bapakne. Ae tegese taroka. Ninggalke sapa Nabi Ibrahim al istighfaro ing jalukke ngapura lahu kedue bapakne. Iki ae tegese inna Ibrahima sak temene utawi Nabi Ibrahim iku istighfaro. Jalukke ngapura. Sopo Nabi Ibrahim li abihi maring bapakne makana selagine ana sapa bapakne ana iku hayyan gesang isih gesang ning falama mata mongko tekalane sedo sapa bapakne amsaka mongko ngeker sapa Nabi Ibrahim nganil istighfari saking istighfar saking jalukke ngapura lahu kedue bapakne. Ki ana sejarah hamba aja dipangan mentah. Iya ana cuwilan sejarah bapak sing dimaksud ning kene ora bapak kandung ana sing nerangke bapak angkat sing ngomong beliaunya kecil. Di ora asal-asalan mangan mentah jenengan ku terus gembar-gembor ana radong we. Ana sing nerangke kuwi dudu bapak asli jaman semana itu sing melu gawe reca, sing nyembah berhala niku karena bapakne terkenal tukang gawe reca. Tukang gawe reca, melu nyembah sisan. Itu ana keterangan sekelumit niku le muni bapak angkate sing ngomong Nabi Ibrahim kecilik ngono ae. Di ora bapak asli nek nasab para nabi iki ya dilalae nasabe resik-resik kaya kuwi nasape
kondak jenengan terus rada ngawur iki lho. Sing jenengan ambil pelajaran iku ki nek isih urip didongake oleh, ning nek sing wis mati kok mati ngrungkepi kafir karo ngrungkepi musyrik, mandek le ndongake, mandek. Pelajaran kedua, mumpung urung mati, ya saiki do pindao hijrao. Nganggo bahasa hijrah, seko elek neng apik, seko ngawur neng hati-hati, seko ra kenal ngibadah neng ibadah. Manfaate apa? Manfaate kena nggo nglebur dosane jenengan sing biyen. Biyen gek sesuk neng mizan kono ditimbangki cetok abot apike ngono lho. Aja ngantuk abot eleke. Ketoke nek saiki iki sah abot eleke jenengan iki ketoke. Ketok kok neng rai iki rada ketok. Kuwi ning rai iki rada ketok semburat-semburat kuwi rada bahaya lho kuwi. Mula ayo agak-agak dilebur engko ndak berat. Tenan wis, agak-agak lebur-lebur-lebur nganggo pembenahan-pembenahan amal. Seneng ngaji, seneng apik, syahadat karo zikir ora dilalek. Nah. Teruske sesuk. Muga-muga do diridani Allah Taala. Istiqomah li ngaji. Ayam tentrem keluargane. Sehat waras lahir batine. Muga-muga do bejo selamat saking donya niki dugi akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.